Ninggal Kak Tresnan coy. Ayo. Mangga mangga mas cucu Kalimantan. Ada Pak RT Mebo Suatu. Ayo Mas Pul. Mas Maraso. Ayo Mas Pul gede Mas. Mas Anas, Mas Kedo. Angga Ranking Mania Jakarta Pusat. Mas Yus Kali Jambe. Mas Penny, Mas Ferry. Mas Aci. Posliramu rakroso
Pak Bayan. Nggih netizen ya kompak pokoknya komen ijo ya wis ijo kabeh. Ijo kabeh. Aja lali pawelingku.